Iki kidungane ning Marlena ambek Cak Kartolo ya Lur. Rungokno. Gula klopo Dik nang Kaliondo. Ngenyang nongko Dik kok tuku bakwan. Ya Dik, mulai Dik. Ayo Kak. Aduh. Kecik Jombang. Cek Jombang. Lho, aja lo melo sampean ndak kenal-kenal. Mboten, Buk. Lho sampean wong Jawa ki, Mas? Nggih, sampean tiyang medunten. Lho delok modele ketara, Dik. Mlakune jagrake iki ketara, Dik. Pinggelan seweke gathik kendhit nggih. Iya, Dik, enak, Dik. Klambine cingkrang. Iya. Wah, lambe. Kurangi bahan, Kak. Oh, lambine iki cingkrang. Nggih. Cukup 1 meter. Nggih, nggih. Seweke setengah meter, gathik kendhit. Wis gathik biaya akeh, Dik. Once-oncekane yo gampang. Ayo. Ya, coba ayo. Beres. Nah, tolong. Mlebune wuru ono aku. Wis tak beres, Bos. Kicil-kicil saka Jakarta. Pasar lagi yo Mas dodolan iwa. Aku ngesir Mas dasare cinta ini kata bejane hawa. Iwak bandeng Buk nek numpak sapi. Iwak teri nek numpak singo. Aku mangkuk oleh rejeki. Ayo nang pasar turi aku tukokno celana. Dadi aku sing bondo tolong lho. Pisan-pisan. Ayo tenan. Pengeretan lah. Apa-apa. Abang-abang gulane ketan. Nek kemiri yo Mas yo tunggu podokan. Nek kepindho gangga turutan.
Lah kok modele kaya ngene, Dik? Tak bales ya anu pokoke. Iya. Ya. Lenona ya. Masih aku. Gak gelem, Dik. Lenona nurungana ya. Ya. Kapan cak atino mulutan mangan sego yo iwake kothok kapan cak aku keturutan oleh Joko bokonge kempot Numpak sedan kok nang Madura numpak taksi kemul-kemul sarung aku kebimbang delok bodi peno nek teko mburi kaya tong glondong aduh masih ngene Dik akeh rezekine Dik iya seneng aku masih lemu lho ya irungono ya meno ya ngombe jamu mas kok karo turu bareng wis turu ya mas kok ngipi minggat wong wis lemu kepingin turu bareng wis turu mengine aku tuku gula dicamplak pete nek mangan sate bok bareng nangis rambut penuh kate berhenti aku senange berhenti lenggeng yang nyet terus gak tolong gak apa-apa guyon kok wong lek gak guyon ku ya wis tuwa kurang hiburan iya terus kita bales ya gak apa-apa nek ning kantin tuku rujak cingur ya mas ya cingure kandel aku kawin golek sing jujur nek jujur tak teplok sambel nandur cengkepuk kentekan wene nguber pete ketiban timbo opo maneh nek delok alise apik kaya tanggal 35 oh menyek temen dia ono alis tanggal 35 tani ola blebek ngono lho kayak wedhus lho iya gak apa-apa kak ayo pisan kas coba ayo nek nang pasir pasar wong sicile akal-akal rapi ditake blonjo terus semaput tuku pecut nang kutha pare ngapek pelok nang kutha Lampung aku kepencut delok mripate kathik lolo-lolo kaya damar umplung kok kate taman barang sih kak karepku damar kanginan tadi damar umplung ulian Kak Tolo, ya apa nek aku joget bi pamane peno nyoba. Iya, peno ya nduk iringan aku dep-depan ngono. Dadi cek rada asik ngono. Aku joget mbek iku. ya cek asin man Cek asin no. Cek asik. Asik. Iya ayo. Terus asik karo Bakri oh, lah masa kera kon niku. Asik Bakri kon ngomongane. ayo cek limone lah mulai
Lebat lorong meta ko olar kena. Ayo Lele. Berma bula se atemo. Le ale. Tai kerong rasa tak kelayar. Lan jalan malaikat tunjungan. Dua dong. Meleo dengleng tak kegelan kana. Samanto zaman pembangunan. Le ale. Mate aja sampai ketinggalan. Pasar arek jaban nabon malewo montona mleo terong gendeng Aduh. pangakon sedekah malewo areng ateku anan pato reng bengku Ya, utang-utang Ali-ali antong. Arek cilik lepono kantong. Aduh. Itu iku, Pak. Ojo lembu sakno awak. Bar rapi pisan tak mencano kentong. Jangan ngawur penoman. Aduh. dadi wong wedok sing ati-ati potok tok teliti ayo Iso ngantuk kata lo ning ngene wae. sing ngerti nurut aliran jaman Bang kopi dek kok kare-kare. Bayang gak payu rapi dek tanggone diore-ore. Aduh. Iso iki. nek jalan uren bokne brai luman anake tidak atletet Ono tinggi lo sakane sore bantal. Arep gak payu rapi lo tak kaya-kaya. Aduh, jangan. Yupainten maratuwa kula namung semanten cah hitungan lewang-lewong ati susah erong tambah sak pentung lho man lewang-lewong ati susah erong tambah sak pentung Itu ngomong ngenek ya aku kok bulan aku. wis ngene ya ayo mangan-mangan bantal nanti Ayo saya. Sampun sementen ya Lur. Semoga terhibur. Sampai ketemu lagi.